delok arek bal-bal ngene kelingan aku biyen ilu bal-balane ngene iki. Apa iya? Loh, aku tuh kan ginti ya, guys. Masa kene iki ya kon dinti tapi mek di omah ae. Pakmu. Kuat melayu awakmu. Lho kaya nemen ya kuat tuh melayu. Ya lho sa. Saiki ya piye ayo didu piye ayo balap ayo. Kene angin yang ngelian lho. Kan ya malah cepet lho. Main kena angin ini malah penau. Besu. Is bermain. Yo ayo. Ora wani. Siapa sing menang bakal traktir bakso. Ya wis. Ngalah ya aku kok ngalah. Sing kalah berarti traktir kok. Enak tuh sing tak karek dia kali ta iki ya. Ora. Wis saiki ngene. Ya piye? Ayo wis, sapa sing menang kok bengi mijeti. Sing menang, sing kalah sing mijeti. Sing pemenang sing menang lho leh rondo kuwi sih tok. Ya toh, penak kuwi. Kok malah mijeti. Wani ayo. Mane ngono, Dik. Lah aku iki masalah ngono ke wong loro double tak tanggel bae. Sombong amat. Coba orang ini ya. Yo wes ayo wes. Penting ke peraturan. Ini sopo sing cepet-cepetan liwati garis iku berarti dek ini sing juara nomor 1. Oke. Yo. Tak garis iki mau ben ketok iki mau. Wes, lurus wes. Ayo, jalan. Iji, loro. Belum. Lah ya ngono kok enggak. Apa ngakali aku? Just gini iki lho lah tenang lah. Kayak mang-mang. Astagfirullah. Teman. Oh guys, ini segini ramai mati ke main rono ki lho, tak antene ngene ki lho. Ayo. A few moments later. Sorry. Tapi tarik kita terus. Semuanya tahu apa? Kelakuan dong. Semenang coba saya kan, semenang aku saya gitu. Iya toh. Itulah mereka nih video nih, siapa sih menang? Yo, dua weh. Kok iso? Awak kok ora main, Jet? Loh. Itu mah main video. Loh. Ya, jangan mana priwes. Ya, yang penting kan video kan sesong, Bos.